Ndungkap titiwahyane mangsa kala adicara langen beksan badhe enggal kapurwakanan. Nun inggih saderengipun kula aturi pirsa dumateng sak pangombyung kadang pisan saking Boyolali mbok menawi wonten Boyolali mboten wonten kesenian tayub ngeten iki napa wonten nggih Pak nggih. Nek menawi wonten nggih ngaton menika adat kesenian tayub wonten ing Jepara ngaten nggih. Monggo. Ing mriki saderengipun tumapaing sampur wonten ngarsa jenengan sami keparenga Ibu Siniwati badhe ngaturaken beksan gambyong sawantawis kinarya kangge murwakani adicara beksan ing titi kalodhangan dalu niki. Raresane leledangi risang Siniwati yen Cinandra saking Mandrawa lir kadya widodari ingkang nembe kemawon nandhang asmara Ndana Candrani. Mas
goyang-goyang goyang iping pengen nyanding digoyang-goyang goyang senggol pengen nyenggol ati goyang-goyang goyang mosar sampai kelengker hanya rasa hayati dan bersandar jalur kapiyarsa
atur pambagio langan beksan gamyong sawantawis mugia sageta damel suka panglipur dumateng panjenenganipun Bapak Satar sak keluarga saha kadang besan ingkang nembe kemawon rawuh sak rombongan nggih mugia sageta damel suka panglipur sejampinipun pemarem.